bacaan to, Mbok? Kudune mau wis diwacane lagi ngaji iki. Lah iku bacaan tahlilne. Kan takon wis. Guys, masuk guys. Bejane disane gawe ngono iso. Aku lagi kelingan. Aku lagi kelingan. Jenenge Apa? ngene iki pamane wong akeh dijenengi. Oh, ini. Kamu entar tak harus buka. Ben apa, Mbok? Diombe dhewe. Oh, dibuka ngono. Atau selain kono. Saiki. Jejo to. Saiki, guys. Tak didongani sik. Ya wis dengane. Didongani. Kemeng dhewe. apa jenenge Mbok Keti karo Mas Surya wis tak. Ya, Mbok. Napa? Ki nglawe apa? Kilo yo tak mangan dhewe. Kabar anak padha mangan kok ya. Tak nek, Mbok ya to. Ya iya. Oke, lanjut. Nggih apa Mak Sawi? Gawe sambel terasi, gawe rawon. Iki ketampani. Nah, dudihno permisa. Oke. Gawenane Mak Sawi, sik guys burek iki piye iki lek anu kuwi. Lho. Nggih, ses. Kono. Ya, Tunggu, kosek. Bari iki lho, Pak. Terakhir apa ta? Wis bar. Yo wis aku. Sapa? Oke, guys. Mang sik. Mbak Lin, mangan sik Mbak Lin. Kowe pokok mangan to, Mbak Lin. Yo, serius. nanti mau TikTok lah. Hmm? TikTok. Ngurus hijab kok sik, mangan sik. Menikmati hidup. Kalau saya di guys, mungkin gak suka abang. Suka abang gak dimasak. Entar nih gue abang. Oke. Ambrengkeh saya. Tak bedakane wae tak anune, tak jange. Iya. Leren sih. Apa? Kayak kita nih. Terus nih guys ya. Mak mau omong apa, Mak? Gak Mau mau menyampaikan Kan apa-apa. acaranya apa, Mak? Acarane anu ngaji, Ngaji doa bareng-bareng. doa bersama-sama Menyambut tahun baru. sekampung. Kampung. Gini. Pokoknya sekampung itu ben sehat kabeh, ben waras kabeh, rezekine lancar kabeh. Kok gak sitok loro, kok kabeh. Gak enak. Nomor 1 ya nggonku ya anu keluargaku dhewe, terus nang liya-liyane ya keluargane dhewe tapi ya sak seluruh blangtek iki ben sehat kabeh aja sitok loro. Ya, oke? Oke. Dungane Mbak-mbak iso enek. Bisane yo nggo ndonga ngene iki, guys, gak iso Ya piye nglebihi. diwae sego ya ra gelem. Heeh, marai. Tiket tekeli HP yo mau, blek-blek yo mau. Mbak tak coba HP. Bae cek kuper wong. Apa? Lah mbak sing enek. Ya bae sing mati kaya gak iso nyekel anu to, Mbok. Kaya gak iso nyekel HP tapi yen gak enak to. Gak coba. Terus saiki paling ning kuburan ngeplok kok orang Jawa. Sak koncone. Neng kono ki ya urip nah, guys, tapi ya beda alam. Alam. Neng kono suwi. Ya ra suwi selamane. Heeh. Selamanya. Mbak Doli dikenal wong nang Facebook. Sapa, Mbak, ka? Nang Facebook lah. Oh, Surabaya. Dulurmu, Mbak? Kudu ora Wong liya? wong liya. Wong liya, oke. Mriyas aku ning Surabaya juang ngono. Iya. Tahun piro, Mbak? Mbok hae suwi. Komene anake loro sih. Lah iya. Kayak sing lanang yo saiki dadi yo apa kae. Heeh. Kalau Perlu yo ya. yo ngono Ngono kuwi komandan pokoknya. apa. Dan Ada kali. sanggulan, Mbak Ben.
Atau aku kerja semantane Solo. Lah iya, oh lah iya sambulan. Gue teman-teman nongkrong saya nak ngomongnya sebuah bola sushi. Saya enggak sushi. Angkat guys, ayo zaman yuk. Aku seneng ngerokok di balung. Pokoknya sekian baik. Oke guys, lanjut. Sik mbok. Ngadai Ini lho mbok, aku menak mbok. nasi. Iki kok nasi gawe apa, Mbak? Diatur-atur Oh, ditetrne. nasi anu uduk nasi uduk Duduk nasi berarti. ini ladang mang lho yo Apa nih? Ini pun mie. Mie, Mbak, mie. Mie. mie ini mbak ini mbak lihat mbak Anu keringat ditutup kok. bukan gitu langsung Hujan, hujan. oh serundeng itu Rendang kali ini luarnya kering. serundeng gasang Mbak, mana Mbak? Nggih. anu ayamnya saya rada cuci mbak Hah? Nek cilik dadi loro. Oh, ngono. Nek cilik loro ngono mak ki ayame. iya Ayam. Lah, cilik lagi cuwili iki. Lah yo nanti ini tiga serundeng nggak apa-apa mbak sebelah ini Lagi sebelah anu itu kering. pilihannya sebelah terus ya, Mbak. Nggih. ini ya cantik loh Lebih baik jaluk mie. Lebih baik jaluk mie. Belum. Oke, aku ngewangi apa, Mbak? Wis to lihat gak nggone enak-enak. Saya ngadai iki. Oh, enggak tak dhuwur kene ya. Nah, aku ono. Tak ada nih pisan. Eh? Dibuka ini lho, Bu. Kuwi cek panas. Kono biasa. Yo. Yo panas lho. Oh, ben ngene nek lho, Bu. Ngono sih. Ngene ben ngene sik. Lawe ben ngene. Ben mengangah ngene lho, sik. Ya. Gelari wis yo patene sik gelari kloso ya anune. Oke, ibu-ibu meladen, guys. Kalau sudah kaulah wal tim kalau san. Oke. Ada ayam, ada mie. Oh, sebar ke ngaji ke berarti wae makan gitu. Iki jam 12 lho. Iya. Tak tandingane nek no. Iya, Ndang. Oke. Sambel guys. Iki kerupuke. Wis jumlah ta, karena itu gak kulkas. Nggih, monggo mriki, Mas. Dapat di. Hah? Saya kan buat ibu soal. Nggih. Monggo nek tak imbune kurang arep. Wis jelas gede. Yo. Oke. Masya Allah.
Mbak entongnya gurung, Mbak. Hah? Entongnya gurung. Endong. Ini Mas. Mas juga enggak pernah. Kono masak khusus ngiban sana. Awan apa? Nama? Sapi. Iya, sapi. Kasih ya Mas sapi. Ada sing empuk. Suwi ya Mas, Mas kamu kek. Lagu masak apa jam piro mo? 8:30. Setengah 9 lho, masak daging kek. Kula bolong kan, sedangkan kula gaji. Iyalah. Ya, tos. Das guys, atas. Iki gorono nek no. Engko nek makam golek ini ya, Mas. Balik sambil Mas, kira-kira. Napa? Balik sambil. Nggih, ya setengah kali. Cek suwi aja. Ya aku mangan kan kok. Lah Pak Amil. Pun toh, kerupuknya mboten Kira Mas kepoke. gerabang goreng niku terus Gantengnya. Itu Mas. Ayo zaman yuk. heeh. Jangan mantul iki pokoke. Panas. Ben panas bulat-bulat, guys. Kayak keluar kan ini bener. Apa? Keluak. Iya lo keluak. Keluak. Hatiku kaya keluar. Guys, iki golek apa ya? Bu, kerupuke dadi kono ae enake. Oke. Enak. Bone. Ada di ae. Hari wis teko kowe. Dia mantar dia kok ganti beat nih. Korban slot mana? Dia aku nanti. Ron aku. Sudah, kakek, tape. Kadung, ada kageti kok. Acara apa Mbak ini? Iki jadi acara buat sendang. Asu. Lah sedang gua iki lho. Gak apa-apa. Nanti acaranya singkut jam 2. Setengah 2. Iki Indonesia. Dadi dongan isik. Oh. Kok sen nek Mbak. Enggak, tenang ya. Aku sama Ben sampai lo setengah 2 ngono kok. Acarane Trio kok arep pangan. Ya Allah. cilik lho. Asu, Pak. Kira anakmu piye, Pak? Lagi marahi biyen ngono to, Pak. Acarane Mbak Doli arep Paling cilik ya. Mbok. arep apa? Ya TTA. Arep lho. Lah kok gawe kopi sapa sing ngongkon? Lho, heran gotek yo Doli. Rasane rawonku dah. Kowe Gak enak ning dhuwur. Tak nganu kok Sekolah matang. Sik ya. yo tak ora. Allah. Tak nuwe aku ora iki lho, Guys. Iki pangan ya oleh. Wah, Omah ta yo. Kono balik iki gak iso mesti gobok. Trio. Trio Demben nyegat edokane ning terminal. Masa? ya teh. Oh, pra. Ayo. Masa? Iya. Ben. Ya Allah. Nyegat edokane. Kuwi kejere pacarmu apa mbok demo ta yo? Wedi lho yo. Sirate cilik nenek Ya yo. kuwi sing dicegat ning terminal kae. Minggu kaya ora iso bedakne mbok demo apa pacarmu. Kurang siji, Mbok. So. Antian minggu bodo apa ya tak golek nih saiki rambanan.
rono. Napa? Ya kuwi to. Oh, bekesan karo kuwi to. Heeh wis. Ya wis beke botok sing buah. Gak, aku janji karo Mas Percil gak. Budak. Tanggapane. Heeh, ngemelak ya nek barang ora. Hah? Nek barang campur sari. Ya? Ya kuwi to. Iya, Ya ya. aku bisa tanggapan. Ben betok Lah anu. sesuk tanggapan isu ya lah mau mulai hingga pas subuh. Wong iku jam 11 sebar ya kok. Lah ya apa subuh? Aku ning koncol sesuk ya. Wis ditekok ning Wong anu. aku sesuk melanang pelaosan. Ya padha to. Tangga. Bareng ku nyapa tambah sesuk. Lah bulu kerto lah aku. Aku ning Ngomong koncol. kiri. Ya cedak. Wong ngalih. Ini mana kiri, Pak? Ora. Pokoke wong tanggapan terus ae. Lho selametan iki lho. Dienggo gua sial iki. Iku karo bodoli digoreng Ben sendang. payu. Tingko tak gone sendang sik yo. Ngene. Salah ning ngene ta. Umi. Astagfirullah. Wis enek ae hari iki. Lek Jawa ngono to yo. Yo wis kan. Ya apa tak Kendaan udah ya cek ini, Mbak ya. Win. Kalau kita review jajannya, guys. Wes ngene wis apik kok. Enak lho iki ku. Iya empuk mau tak demek. Tapi entek ngene masawit pas. Lah kok kayak ya nganu to. Bagian. Bagian to. Kok ya. Lah kan dadah Mak, kanggo baskom Mak, tapi. Entek banget nemu. Selawe pas, Lah, selawe. iya. Ngono bukan 28. Lah yo pas lawe. Iki ngateni dadah. Heeh. Tapi apik ngono empuk malahan. Ya kan ngerasa Yo enek enak apa dolanan ora tak ya, berarti. Yang dulu kayak pukis mbok rasane lho kok. Ya iya to terus mundur roti kok. Ikan jatuh ning roti malah. Iki nyapa ta ngeplok lho iki. Ngeplok kok. Wis tuku HP to mbak kok bangetet. Ngenteni sumbangan wong lanang. Ya kecammu lambe karo nganumu ki lho Drana. Wah, telat lho. Ki lho Mbak kaya ngono ki lho 17, Mbak. Sama iki. Heeh. Apa lagi kene? Gone. Eh, Gone rono. 17, Mbak, kaya ngono lho. 17 iPhone 17. Tapi apik hasilnya. Arep nikah ngaku ri. Yo seret ra umum. Kita Bayar bayar setahun. Ya. 17 juta ya, Mbak. Ya Allah, jak Robi. Pi 17 juta wi. Yo ora sing ngono kuwi to, sing murah, sing 4 juta apa pira kuwi. Oh, pengen iPhone, Mbak. Lagi sih no. Tak apa sik nganu kameramu. Mau guys. Guri tapi. iPhone sing Terus? regane kok 17 juta gatin. Ayo. Murah-murahan ae aku. Mending gua apa Mbak timbang gua tuku sing larang. Gue torok silana. Iya. Aku tak tuku sing murahan utang bose iki lho. Bose Wes setahun gak bayaran. Yo, kok ngeri aku. Lah bose ning luar Jawa mbok utang. Lho, nang luar Jawa kuwi kok aku langsung lunas. Yo. Oke iki yo iso. Kok wedi aku. Tenang ya, Mbak. Luar Tenang. Jawa iki ping pindho lho rik engko. Yo. Ras. Loh, iya ya karo nang Bali. Lho kowe pa melu. Duh, lah kowe sing gak melu malah kowe ra nek nggone. Enak Jere sih, gak enak malah jere justru. bose lho kowe kok nggo kursi kae dhuwur. Mr. Bean kok piye? Sing gak enak ada iki malah Beduk lah. Gedhi. Wah iso. Kok dicepoti joke apa piye area? Dilemehi kloson malah gede kan aku jembar malah. Ora iso. Malah Dicepoti ditrunding dhuwur kabeh. Malah wong meneh iso. dicepoti joke terus dikai Lemen. kursi. Kok kursi apa ki jenenge? Karpet no. Kok iya karpet terus bareng nganu dhuwure apa ki kasurku kae lho, kasur empuk kae lho. Kasur empuk sak mene. Karo mburi dicepot ngono. Terus karo guri. Wong boy kemalian. Nek Didi karo Mbak Win yo ngono nang Bali. Cepot e. Iso Tinggal ora? lesen. Iso ora kelesen. Penak pegak ngono. Tapi akeh Nek itu. nunggu ngene yo malah kene. Wah, akeh contone. Wong luar kotane ngono kuwi biasane. Piye Mbak ya, Pak? Sikile Gane ngene. epi keton lho. Oh, gak yang ngene to asal bujur iso to. Yo iki Rio ki gane ki nyegat bojone Pak Bis. Lho, Aku roh ketemu iki tenan. Ini klerune aku niki. Ngene ning kuwi terminal. pacarmu apa mbok demo tak tekoni? Pacar. Lah kok gedine sak mbok dolik luweh. Lah terus senengane ngono kuwi ya. Oh, ngono lek lek Berarti kowe karo aku yo seneng no. Yo ora. leren wong ngaji. Ya tempuk to ya weng kemalian nek rabi minggu piye. Iki tempo lak nek gedhi. Nek cilik. Hei, Sik, kepala jar.
Kita kayak Wis belajar yo bae mak kok iso. Iya iya. Iki jenenge belajar ya yo ya. Iya. Lan mlebu yo an yo. Apa nih? Sepenting aja mentengi anak wong sik kowe. Ya. Tenan iso mlebu lho. Mae omongane lho. Gak sambal lebokne. Kalau dirungokne make. Iya iya. Nek pengen kok nyi emai. Piye, Mak? Piye? Pokoknya nak trio aku roh nang dalan nek kowen tuh nang peteng-petengan tak gigeret motore tenanglepang no lur Kok nyi emai. aku tanggung jawab yo emgone aku yo mboke po nek opo Kapok wae. Gak iso kon marahin Mbok Doli. opo yo ketut ya Lah iya. Iya. ser Beneran mak ndak ketone buan. kok ketok buat gampang gone blonjo blambange 1 kilo 50 lho lombok 120 lho pone dipekone gulung-guklan kates entek Apa-apa larang wae yo deloken ke lho. Lombok 100 lho yo. burung tak kae Lah iya. Mas-masan saiki sak gram 2 juta lho. Nek kok bayar teko kono. Lho, lah piye kowe gak mikir kok kono? Nek Oke. lah iya Mas wis saurunge melakukan kuwi kan dikai gambaran ngono kuwi. Mas piro yo? Kok nyi emai. Piye? Gak resiko. Lho, mak Yo malah kecipratan kenek to kok iso. Lah nek disiem kan ora gak resiko. Titulasi ditet no, Mas. Berarti kowe gene terus trio neng Terminal. piye? Awe-awe. Ketoke janjian montore kayak terminal. Terus? Dhek ning homestay. Duit kondine. Engko cah saiki. Gaya anak kan duit ki lho. Bangetan. Dunia jaluk awakmu kuwi. Iya, Berarti- tenange aku tak paringi. Trio kabar nyegat bis ning terminal nyange ning stadion. Trio pari. Aku pedhok dhek tenan kok. Duh, aku ngono. Tekan ora. Mau yo wedi mlengeh ngene. Mas, Nganu. iki ayame tak jajal sitok ya. Iya, Mbak. Seperti mangan cacah ku. Yo mbok dulu sregepe. Ya tombokku kok. Baskom kinten. Ya Allah, jarah. Kan masalah ya. Kowe anakmu biyen ngidam apa to, Mbak? Ceken lho ngono kuwi. Iya. Biasane wong pracik iki ning jero ning kene iwake lho. Tanggamu ya enek ini. Nek. Tak lali barang. Berarti iki tanggane iki. Iya, iya. Didelik ning lemari lali. Ning kene ya enek nggawa panggang lali ya, Mak. Ngentek bosok. Iku alah bangetan. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا. Ater-ater, guys. Ayo, Bu. Tak tering ngono wis to ya. Padha ae ya. Penting wis Sama-sama, betul didongani, guys. Ayo. Cus. So. Kene sih tak. Gak apa-apa, Ben. Oke. Iya, Mbak. Ayo. Gue aku dikit. Kok enteng menyapa tambahin. Corona lah awake dhewe.
masak dhewe ra sanggo kae. Ya ki gak usah dhewe iki masak dhewe iki wisan. Masak dhewe. Ndi wong Mbah minem. Oh wong ning kono Mbah minem sik. Sik Jim. Kene. Ki bakul mie ki wae. 2 karo Mbah anu ki 1 atau 3 kene. Iki 2 sini. Ya, Mbak. Lho. Kanu Mbah Saki yuk 1. Kono 1. Mbah Saki wis bar guys, wis. Bar iki ndang ayu ngrasakne rawon aku ya ora ngrasakne yo, tenan. Aku wis mangan sego ki mong tok tapi ora ngrasakne rawon. Wis bar guys, ini jam 2 kurang. Tak istirahat sik engko jam 5 OTW. Jane Golang galing. Wis makasih ya Mbak Doli wis dibantu. sama. Makasih Mbak Ari wis dibantu. Makasih. Makasih Mae. Duh, ndi Mae? Mak gawe botok. Mae nggih botok. Gawene sapa, Mak? Gawene Mas Percil, guys, botok. Wis, pokoke aja leren. Oke, seperti itu. Alhamdulillah ya, Mak, udah selesai ya acaranya ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Aja. Paling jong ini. Ya, ini kan nek makku ya enak. Aja dhisik. Ya Mbak Dali ya. Ya, Mbak. Aja sik. Aku piye? Siapa? Langsung notaponi nek dek. Kok wedi aku. Di Wis rumah ditunggu. temen. Wis jam iki. Di rumahnya temen yo. Bang Kencono, tuh bang lho. Sret.